sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Wis sik to ning sok mben. Iya ya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas wis. Ngene lho Mas, wong milih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Nek Wong wedok dipadane sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa kecilikan ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal ketok ora pas kok tinggal. Loh, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kenek nggo omah-omah selawase. Nek oh karaktere ngene iki oh ora kenek dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange, ngono lho. Lah nek sobo hotel. Deh, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Nilik wong loro. Masa aku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih. Masaku di live streaming barang kok iso blawanan sampean iya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra. Iya. Abdullah. Heeh. Aku lan panjenengan uga warga Grebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin tak dongake sing sedaya rawuh pinangangan bagas waras. Heeh. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin. Ojo do seneng takabur. Wah, dungane kok ya apik men ya Mas. Aku kok Iya, sastrane kentel kok. iya, luar biasa. Aku ra medok Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki ya toh. Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-endi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki mbiyen ki bekale wis cukup. Nuwun inggih menika panjenengan nak kuliahe mbiyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Maksudnya mbiyen ki pondasine, S1-ne. Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae, Mas. Iya. Maksudnya ngene Mas, apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, wah kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngelingke aku. Piye? Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun saya rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Lah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang ngarang-ngarang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku, Mas. Tanggamu piye? Semontong ini. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku loro, Mas. Loro, atine wong masa gareng wis diniati tenan disepelekne kok. Disepeleki. Kadung ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entek gur gareng koyo kena dipangan loro atiku. Loro ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kena ngomong sing koyo ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak butekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok butekke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to. Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. Bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung. Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas iki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar, Mas. Endi? Purwodadi. Cabang isi Purwodadi. Kuwi jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ene gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok. Mbak Elisa kan
sendika. Oh ngeten, nggih sendika Ayo dawuh. ngancani Mas Gareng. Sepati cah, mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa.